Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Operator sound system, volume mic saya boleh ditambah lagi? Mungkin derek salam sepindah malih sedaya jawab nggih. Sing jawab kula dongake rezekine kathah. Duwite kathah. Putra-putrine soleh solihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula taklimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap tamu undangan ingkang tumut hadir sakmenika. Ingkang kawula hormati Bapak Sujirman Soleh selaku Bapak Camat Tikung. Ingkang kawula hormati perwakilan saking Polsek Landan Ramil Tikung. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Mukhlis selaku Ketua Kortan Metode An-Nahdiyah Tikung. Ingkang kawula hormati Bapak Sunaryo selaku Bapak Kepala Desa Jatirogo. Ingkang kawula hormati Bapak Nasir selaku Kepala Dusun Topeng. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Karso selaku Kepala TPQ Al-Ikhlas Jatirogo. Ingkang kawula hormati para asatid wal ustadzat TPQ Al-Ikhlas Desa Jatirogo. Ingkang kawula hormati lha kula napa? Lah nggih Jatirogo. Rejo. Ngono ae emosi. Ingkang kawula hormati ibu-ibu wali santri Desa Jatirejo. Ibu-ibu muslimat lan fatayat sedaya ingkang tumut hadir, mugi-mugi sing hadir mriki menyempatkan waktunya pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, lunas utange, akeh duwite, akeh bojone. Alhamdulillah. Banyak orang tidak bisa merasakan kebahagiaan. Akeh wong susah, akeh wong ora bahagia, akeh wong ora sumringah mergo kurang syukur. Bukan karena kurang hartanya, bukan karena kurang rasa senangnya, tapi karena kurang rasa syukurnya. Ana wong rumangsa jaman biyen nek budal kerja melaku
Daniyo penake nek gawe sepeda ontel. Wis ana sepeda ontel, batin. Daniyo penake nek budal kerja gawe sepeda motor. Ana wong kerja gawe sepeda motor, Daniyo enake nek budal nyambut gawe budal gawe mobil. Wis dikeki mobil kok yo cek delok mobile tanggane, kok mobile tanggoku luwih apik tinimbang aku. Tidak akan mencapai kebahagiaan kalau hidupnya sering membandingkan hidupnya dengan hidup orang lain. Ora bakal bahagia, atine bakal susah, apalagi sering membandingkan hidupnya dengan tetangga sebelahnya. Wonten apa kata? Delok tanggane sukses, atine lara. Tanggane rodok sugih titik, sirahe ngelu. Tangga tuku sepeda motor, awake adem panas. Bojone tangga ganteng putih dukur duwite akeh katik cekelan setir bunder. Matek. Mergo napa? Ga ayem kakehan delok nikmate tangga. Makane senantiasa ucapkanlah alhamdulillah. Iso ngaji alhamdulillah. Sing muni lillah tak tungakno iso budal kaji. Iso ngaji alhamdulillah, iso sembayang alhamdulillah, iso silaturahim, keluarga bahagia, urip disyukuri alhamdulillah. Cara mencapai kebahagiaan paling mudah, paling gampang, mengke kula sampaikan. Sing penting awal kula jenengan kedah akeh syukure rumiyin. Kula yakin dalu menika ana sing lagi susah, ana sing lagi sumpek, ana sing lagi awake lara, pegelinu wonten. Wonten. Mugi-mugi barokah kata. Nggih, utawa ana sing lagi gak duwe duit. Wonten apa kata? Kata. Utawa sing lagi ana masalah, wonten apa kata? Kata. Nggih ketinggal wajah-wajah bermasalah kabeh. Alhamdulillah. Nak jenengan sampun nate ketemu kula atau pernah mengikuti pengajian saya pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula waos. Tapi mengke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibekingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus teng suarane jenengan sedaya. Mangke jenengan sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun. Sak menika grup sholawat asmane grup napa? Mahabbatur Rasul. Ngopo wajahe kok metenteng kabeh? Ngantuk? Sampun ngantuk? Sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Nggih, mangke kok wajah kok mendelik kabeh. Nggih, mangke untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula insyaallah diiringi kalih grup Mahabbatur Rasul. Saking pundi? Hah? Copet. Oh, topeng. Topeng niku mriki. Oh, nggih niku mau desane napa? Jatirejo. Nggih. Mangke khusus sholawat niki tidak sampai 5 menit, 2 sampai 3 menit saja, sing penting jenengan khusyuk khidmat. Kula nderek tanglet rumiyin. Biasanya tradisi wong Jatirejo mriki nak pengajian dilut napa suwe? Suwe. Gini, adik-adik meneng dhisik nggih, tak takon ibu-ibu. Ibu-ibu biasanya nak pengajian kaya ngene buyare jam pinten, Bu? Sopo yang domble lambeku yu? Ya mungkin pertemuan kita kali ini membawa barokah. Monggo khusyuk riyin, khidmat rumiyin, fokus rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah ala Rasulillah
Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Salat mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajah wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli surga kabeh. Wajah-wajah calon haji, calon hajah. Wajah calon jenazah. Lha napa kok mboten purun niku lho? Lha jenengan kan calon jenazah. Nggih napa mboten? Enggak, tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Semuanya mati. Ojo dikira kok ana wong enom ga iso mati. Mati. Ojo dikira sing tuwa niku mati. Ya mati. Ngapunten nggih Bu nggih. Nyuwun sewu. Kodong ijo mati. Kodong coklat mati. Kodong abang mati. Kodong ireng keri-keri. Jare kodong ireng alhamdulillah. Lho nyun sewu mati niku gak kena ditebak kok Bu. Lah jenengan lho nyun sewu nate semerap ana wong usia 15 tahun mati. Kula nate kepanggih, kula pas syuting tenggene RCTI niku nate kepanggih wong wedok umur 1 loro. Tasik melu pengajian tenggene studio. Jadi liyane kabeh padha lungguh biasa. Ini kan jadi umur seseorang itu bisa dilihat dari bagaimana kakinya ini berpose. Jadi liyane lungguh biasa iku sembojong dhewe. Biasanya sing tua-tua sembojonge karo pijet-pijet. Wis gak usah ditekuk sikile. Langsung tekuk sikile. Kula nanti ketemu wonge umur 1 loro. Terus ditangleti kali Irfan Hakim. Lho Bu, umurnya berapa? Kula 102. Masya Allah, masih sehat katik gawe kacamata ireng. Jenengan tasik sehat nggih Bu nggih? Nggih. Oh, malah bojo kula niku umure 110. Nggih, tasik sehat pun mati. Umur mboten wonten sing semerap, tapi pada hakikatnya kula jenengan urip tenggene donya niki namung dikengken ibadah. Tujuan kita di dunia diciptakan adalah untuk beribadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sing muni Allah tak dungakno iso budal umroh. Ya Allah sing gak muni Allah tak dungakno entuk mambu basin. Wong kare muni Allah ae gak gelem ngono njaluk pengajian sampai subuh. Sampun ngantuk napa dereng? Tanda orang yang beriman ketika mendengarkan ayat suci Al-Quran dilantunkan hatinya bergetar, wajilat qulubuhum, dibimbing dengan lisan kita dengan mengucapkan Allah. Kula ulangi sepindah malih. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Pada hakikatnya kula jenengan urip tenggene donya niki dikengken beribadah. Jenengan Bu mangkat tenggene mriki, budal ning kene, sing siji niat ibadah, sing siji mboten niat ibadah, pahalane beda. Jenengan budal saka griya mriki, wis aku pokoke melu lungguh, engko ning kono tuku jajan. Karo sing teko, sapa muni karo ngopi iku. Anjane regu brengosen.
Lho ya ora apa-apa. Nek budale mriki aku tak niati ibadah karo tuku kopi. Pahalanya sama seperti ibadah. Asalkan niatnya untuk beribadah. Napa malih nak kula tingali jenengan wau kempal tenggene mriki kawe jam pinten, Bu? Apane gak mungkin jam 5. Jam pinten jam pinten? Berarti kan lenggah tenggene mriki sampun lami. Ningali lari-lari tampil wau. Delok ke awal sampai akhir. Mboten ngantuk. Ningali lare-lare kados ngoten. Ngapunten, ini berarti yang mengadakan desa. Nopo TPQ? TPQ. TPQ-nya asmone TPQ Madrasah Diniyah Al-Ikhlas. Letaknya di mana? Ini. Walah. Ngapunten, SPP berapa? Hah? Hah? Apa? Gratis. Ya Allah. Masya Allah. Astagfirullah. Afdalul dzikri fa'lam annahu. Sampeyan rekan aku mayit ditahlili. Yo jok gratis, Bu. Yo piro ta piro ngono lho, Bu. Lah ketentuannya gratis kok. Ya jenengan sebagai wali murid kudu ngerti. Oh iya rek, SPP-ne gratis, wayar yoyo, gurune gawakno beras sak ton. Yo kan dalam rangka mulyane gurune. Soalnya ngeten, Bu, dadekno anak solih solihah itu tidak semudah yang dikira. Tidak semudah membalikkan telapak tangan. Wong tua kedah ono tirakate. Orang mau ngangger nitipno lare tenggene TPQ wis anakku kudu pinter. Kok nek anakku gak iso ngaji sing disalahno TPQ-ne, mboten kados ngoten. Sing maringi anak pinter niku Gusti Allah. Guru-guru niki perantara. Lah kula jenengan nitipno tenggene guru-gurune niku ikhtiar. Soalnya ngapunten Bu, nyun sewu, kula sering nemoni sakniki mbak-mbak usia 20 21 wonten sing dereng saged ngaji. Nek ana ibu-ibu usia lanjut 40, 45, 50 dereng saged ngaji, kula tasih lumrah. Loh, lha napa kok lumrah? Karena metodene biyen gak kaya ngene nggih Bu nggih. Nggih, nek jenengan semerap zaman biyen nek eling ngajine alif fathah alif kasro alif dhamma Makanya wong zaman biyen niku gak kaya arek sakniki. Arek-arek sakniki kan kecil-kecil sudah pandai membaca Al-Qur'an. Biyen niku pendampingan ustaz, malah ono sing SMA durung ngatam Qur'an. Wonten nggih Bu nggih? Kata. Tapi pendampingan ustaz tetap berjalan. Zaman biyen Mas yo tua-tua oleh sergep ngaji niku luar biasa. Lari-lari sakniki, cilik-cilik wis pinter ngaji, munggah SMP, SMA wis gak tau ono sing gelem. Mergo wis rumangsa iso ngaji. Makanya nek ono mbak-mbak umur 20 selikur dereng saged ngaji. Kula wis umur sakmene isin. Mboten napa-napa, tidak ada kata terlambat untuk ngaji. Sing penting gelem ngaji. Ojo sampai gak gelem ngaji, bahaya. Lari ngaji kali mboten ngaji niku beda lho, Bu. Lari ngaji, lapo-lapo melayune nanggone Gusti Allah. Sakniki jenengan bagian nyauti Allah ngoten. Cek durung. Pikiran gak tenang melayu nang Gusti, dagangan gak payu sambat nang Gusti, ati gak penak sambate nang Gusti. Nek sing gak ngaji gak ngono Bu, nek gak ngaji dagangan gak payu melayu nang, duwe masalah karo tanggane melayu nang, cinta ditolak melayu nang. Wonten apa kata? Tiange dugi mriki. Kudunge werna cok. Ngene lali aku urung tak kandhani. Ngene. Mengki nek kula tanglet kudunge werna napa? Jenengan jawab terserah warna napa mawon, pokoke aja ireng. Nggih, baleni maneh. Cinta ditolak melayu nang.
Wonten tiange teng mriki. Tiange dugi. Kudunge werna. Oh dikandani kok oleh kudung ireng kok jawab ireng iku lho. Oh sampai ono lagune kok. Ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan. Ke dukun Jombang, dukun Jombang. Ke dukun Ngawi, dukun Ngawi. La haula wala quwata illa billah. Cilik-cilik lho Bu. Adik-adik tahu lagu ini enggak? Anak-anak Nabi ada 7 orang puan pertama saya ngapal siji loro. Magetan ora mempan. Berarti lare-lare sakniki kedah ngaji, jangan sampai tidak ngaji. Soale nek wong ngaji mesti balik nang nggone Gusti Allah. Kesasar kaya apa balik nang nggone Gusti Allah. Sebab ngeten Bu, kula jenengan iki kadang-kadang lali bahwa sing maringi kemampuan kula jenengan sakniki urip sampai detik ini niku Gusti Allah. Sing dadekno anak-anak solih-solihan niku Gusti Allah. Makanya nek kepengin bahagia wau awal kula sanjang ana resepe. Ada kalimat yang perlu jenengan tekankan. Apa kalimatnya? Ojo rumangsa melu duwe. Tak baleni maneh. Ojo rumangsa melu duwe. Monggo bareng. Ojo ngene tak bagi loro ngeten nggih. Seret. Niki regu A. Nggih, niki regu B. Niki regu B. Iko lanang-lanang regu brengos. Nggih, ben ono bedane. Yuk, regu A bareng. Ojo alah regu A iki kakek utang regu. Regu B. Ojo. Ya iki tepuk tangan untuk regu B. Apik regu B. Ayo regu brengos. Yo, ojo. Kulo mboten pripun-pripun nggih Bu, jenengan jangan tersinggung. Ngapunten. Niki bapak-bapak mriki kok koyo kuru-kuru ngono nggih. Sawangane kok koyo gak bahagia modele. Sallu ala Nabi Muhammad. Ojo rumangsa melu duwe. Kalau jenengan tahu ana wong sing terkenal mobile akeh, ngerti napa mboten? Sinten? Tukang parkir. Mobile akeh napa mboten? Akeh. Sombong napa mboten? Mboten. Lan apa? Gak melu duwe. Nek pengen adem ayem, pengen bahagia, ojo rumangsa melu duwe. Anak-anak kula jenengan iki titipane Gusti Allah. Kula jenengan gak melu duwe. Bahaya nak boten diparingi pendidikan ingkang sae. Ngapunten Bu, ternyata anak itu perlu ditirakati. Tahu bahasa ditirakati ya? Diriyadhohi. Orang ngerti. Apa ya? Ya itulah pokoknya. Apa? Ditirakati basa Lamongan apa? Hah? Diposoi. Ya, poso itu juga termasuk tirakat, tapi ternyata tirakat itu banyak macamnya. Maksudnya pripun niku? Tirakat pertama ingkang badhe kula bahas. Putra putri nek kepengin dadi anak-anak sing solih-soliha, makanan yang masuk dari mulut ke perut itu harus dari sumber yang halal. Karena ini mempengaruhi kecerdasan dan kepribadian lare niku wau. Napa kok ngaruh? Karena saripati-saripati yang masuk ini akan mengalir ke peredaran darah dan menjadi mudghah. Apa itu? Segumpal darah. Yang dimana segumpal darah ini menentukan orang itu baik atau tidak.
Inna fil jasadi mudghah. Sesungguhnya di dalam tubuh ini ada segumpal darah. Idza soluhat soluhat jasadu kullu. Kalau segumpal darah ini baik, saawak melu api. Idza fasadat fasadat jasadu kullu. Segumpal darah niki wau elek, saawak melu elek. Kira-kira napa segumpal darah itu? Apa segumpal darah itu? Hati. Pengaruh saripati yang masuk dari mulut napa nek basa Lamongan mulut napa? Lak. Sapa muni cocot iku? Basa Lamongan iku alus napa kasar? Kasar. Yo kasar tapi gak cocot. Mosok kalah karo Surabaya. Nek Surabaya niku gak ono basa cocot, ono congor. Nyuk. Oh iya, rujak congor. Ono ae. Oh, sik jam 09.00 nggih, Bu nggih? Saripati yang masuk dari congor, dari lambe, dari mulut, dari tutuk, dari lisan, masuk ke dalam weteng. Ini harus dari sumber yang halal. Biyen nek kula kalih ayah kula ngaji. Nek kula nimbaline ayah. Nek tiyang Lamongan nek nimbali napa? Mbak, kalau kayane papa. Papa opo? Hah? Papa gedang. Riyen nak kula ngaji kok gak nyantol-nyantol, kok nyantol suwe. Ayah kula ke mesti tanglet ngeten. Sampeyan mau mari mangan opo, Nduk? Sampeyan kok iso mangan brutu iku lho. Hah? Ono arek Lamongan. Jan wong Jatirogo iki. Rejo. Kalau keliru titik we. Sampeyan mau mari mangan opo, Nduk? Sumbernya dari mana? Panganan tekondi. Wis oleh ikhlase wong apa gurung? Nyolong apa gak? Makane jenengan kedah ati-ati sing biasane kula jenengan lakoni, ecep-ecep. Atau lare-lare sakniki biasane muni tester. Panganan sing jenengan ecep-ecep biasane tenggene pasar niku sampun gak ada izin apa mboten saking ingkang dodol. Jenengan ngomong ngecep ya situ sing dicokok 5. Ayo sing biasane kaya ngono bapak-bapak apa ibu-ibu? Bu, jenengan aja muni ibu-ibu, muni ya bapak-bapak. Ayo sing biasane ngentit buah kaya ngono ecep-ecep tapi njoko akeh biasane bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak. Ngecep siji aku jokok ya loro sing dicokok 10 dilebokno tas wonten apa kathah tiyange dugi to mriki dugi kudunge werna nyun sewu nggih sing gawe kudung ireng ning kene ora mek aku tok tak delok ning kene ya akeh sing gawe kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa ning dhuwur. Wonge nang dhuwur panggung. Ora mek aku tok. Wonge sing lungguh apa sing ngadeg? Makanan yang masuk ke dalam tubuh ini harus dari sumber yang halal. Mergo bahaya ngaruh ning gone kecerdasan dan kepribadian anak. Itu yang pertama. Tirakat ingkang nomor setunggal karena dia akan menjadi mudghah apa segumpal darah mengalir ke seluruh peredaran darah ke otak, ke tangan, ke kaki. Bahaya. Saking pentingnya bersihnya hati. Kalau jenengan tahu pada waktu Rasulullah mau menemui Allah di perjalanan Isra Mi'raj itu kan Rasulullah dadanya dibelah dulu, dicuci hatinya. Loh, lah terusnya Kanjeng Nabi niku sum'ah, bersih dari dosa, tidak pernah melakukan dosa. Lama pokok atine kedah dicuci. Ternyata Rasulullah juga pernah di dalam kandungan seorang ibu. Makanya ibu-ibu nek lagi hamil,
lagi napa basane Lamongan hamil napa? Ame. Kok iso meteng iku lho. Kucing tah. Hamil, ketika seorang ibu itu hamil, itu kan makanan yang masuk ke dalam tubuh. Ini ngaruh tenggene janinnya. Kenapa? Karena lewat saripati itu masuk lewat peredaran darah. Jenengan apa yang dimakan, apa yang dilihat, apa yang dilakukan. Makanya ana wong muni amit-amit jabang bayi. Mergo bahaya nek sesuatu hal sing elek ngaruh ning gone bayine. Oh wedok apa maneh nek wis kadung ngidam. Masya Allah sembarang barang dijaluk. Ana sing jaluk pencit, ana sing jaluk rujak, ana sing jaluk gado-gado. Ana wong wedok iku meteng gede, dadak dalu-dalu jam 1 nangeni sing lanang, "Mas, terno aku nanggone stasiun sepur, Mas." Loh, lapo Dek, dalu-dalu nang stasiun sepur? Aku kepengin ngambung dase sepur. Mergo saking lapo kok guyu jenengan niku? Mergo ngidam niku aneh-aneh, cuman jangan sampai ngidam niki ndadekne kula jenengan memasukkan sesuatu sing niku sumbernya tidak tahu dari mana. Bahaya. Aku ki saking ngidame pencit, jalukno tanggoku kok Mas. Dijalukno gak ngenek-ngenekno, ditukokno gak nemono, dadi mek tanggane tok iku sing oleh. Wis colongen gak apa-apa. Mergo saking kepingine oleh ngidam, saking kepingine oleh mangan pencit, awas bahaya ngaruh tenggene janin yang dia kandung. Do you understand? Yes, paham ra paham pokoknya muni. Yes, mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Oh, ibu. Sallu ala Nabi Muhammad. Niku tirakat ingkang nomor setunggal. Tirakat ingkang nomor kali sing disanjangaken kali ibu sing bengok wau lho. Tirakat iku napa? Poso. Ibu-ibu biasane poso napa mboten? Poso nggih, alhamdulillah. Poso napa? Nek wong Jawa niku biasane poso mirakati anake niku ning gone wetone. Poso weton. Dadi nek anake lahire pon, poso pas pon. Anake lahire pas wage poso. Kula niki kebetulan wetone legi. Nggih, mangkane manis tiada tara. Lah apa wajahe kok gak terima ngono. Makane poso weton. Oh, utawa kula mboten saged nengeri anak kula wetone napa nggih pun. Gampang-gampangan, Senin Kemis. Kula mboten kuat Senin, Kemis. Kula mboten kuat Kemis, Senin. Utawa dibagi kali garwane, mangke bapake nyenen, ibuke ngemis. Sopo iku hahaha iku? Tirakati poso. Sing nomor 3, tirakate rupane napa? Jenengan iku biasane kan njaluk donga tenggene tiyang. Dungakno anakku, muga-muga anakku soleh solihah. Nyuwun tenggene donga tenggene tiyang alim. Abah Yai nyuwun donga kagem putra putri kula dados putra putri soleh solihah. Kesalahane awak dhewe njaluk donga tenggene tiyang tapi awake dhewe ra tau donga. Wonten napa kathah? Njaluk donga ning wong. Angsal, malah sing dungakno akeh tambah apik. Tapi nek awake dhewe gak ndonga, nyun sewu Bu, padahal sing paling penting niku dungane jenengan. Malah dungane ibu niki mandi. Ayo mandian pundi? Dungane ibu napa bapak? Bapake wis mundur ae. Ibu ki oleh ngomong ki sak kecap iso dadi lho. Bakane nek ana wong nek biyen niku kiai kula nek ngendikan ibumu iku dadekno jimat. Nek arep napa? Walah, ya Bu, wong ngadeg ya diseneni. Oh, mergo ora ketok. Nggih. Berarti nang kene iki ana wong to ceritane. Lah jenengan ngapa ning kono? Bahkan ada orang tua yang kadang-kadang niku nyuwun sewu Bu, gak ndonga blas gawe anake.
anaknya diumbar. Semoga om sekolah haji. Lawang ini serius-serius kok udah iso merem ngene. Ngantuk nopo dereng. Pengajian sampai kapan? Subuh. Wah ya wong ngomong serius. Berarti anak kudu ditira. Nek cari jenengan biasanya siiran ditirakati di ria. Rahi tirakati damel napa zikir lan suluk jo nganti. Anak ulang ngono zikir nanggone Gusti Allah, akfiru min qauli la ilaha illallah, akeh-akeh ngucap la ilaha illallah. Jenengan semprap lagu niki napa mboten? Biasanya niki sebenarnya doa, tapi didamel lare-lare dadi ono nadae. Ilahana ajzilana at-ta'ana. Semprap napa mboten? Oh, gak ngerti nggih. Oh iya. Nek ragu iki semprap mboten lagu niki? Ora masalah kowe. Sing penting aku ra tau papi. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah. Kayak ngono lho entos. Ngene. Mangken jenengan bagian ngeten. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pun ngoten tok. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu. Bagiannya jenengan ngono tok. Ayo Mas. Ayo. Ilahana ajillana ta'ana wasyrah lana sudurana waghfir lana dhunubana la ilaha illallah asyhadu an la wa asyhadu an. Sabar. Bu, kula ngengken jenengan muni. Kok iso pengene tok. Muni. Asyhadu ngono. Ya Allah, sing muni tak dungakno iso budal umroh. Ya Allah, pokoknya sing gak muni tak dungakno sandale ilang. Langsung doleki sandale dhewe-dhewe. Wong kare muni asyhadu alla muni nggih. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah melu nggih. Waghfir lana dzunubana la ilaha illallah. Saya asyhadu alla wa asyhadu asyhadu an la wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Lah yo telat. Biasanya nek jamaah pengen pengajiannya suwe nggih, biasanya ngene. Muhammadar Rasulullah. Wah, ngono. Hah? Napa? Ulang. Moh. Emang nek kula ulang jenengan purun tepuk tangan. Saestu. Janji. Pokoknya sing tepuk tangan kula dungake duitnya tambah akeh. Muhammad dan Rasulullah langsung tepuk tangan lho nggih.
Cobi, sakniki sedaya ngeten. Kabeh. Sing ora ngangkat tangane tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Sampun ngeten sedaya? Ya Rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba fi tuja waghfir lana ya Rabbana la ilaha illallah. Saya asyhadu وأشهد أن لا وأشهد أن محمد رسول الله. Lah pokok sak lambe-lambene melu. Dikongkon tepuk tangan lambe melu. Wis saking semangatin nggih. Dereng ngantuk. Niki lanjut terus. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti kula jenengan nek kepengin anak-anake solih-solihah harus punya tirakat. Lapose anak kok kudu dadi solih-solihah? Lapose anak kok kudu pinter? Soale anake kula jenengan iki gak padha kaya anake kewan. Nek anake kewan dilahirno pokoke dikeki mangan wis awake lemu legone larang. Nggih napa mboten? Jenengan tingali sapi, mari mana pokoke makanan bergizi, sing apik, panganan sing apik, lemu sing coba, nek didol sing larang, sing kuru apa sing lemu? Sing lemu. Makanya ibu-ibu sing lemu-lemu gak usah berkecil hati. Jenengan iku payu larang. Kok iso jungkrakno koncone sing lemu iku lho. Ngapunten Bu, anake kula jenengan iki gak padha kaya anake kewan. Oh gak mau dilahirno, mari ngono tiba-tiba dikei mangan bergizi terus lemu didol. Mboten. Harus ada pendidikan agamane, sekolahe, menelare niki cita-citae dadi apa, hobinya apa, orang tua mensupport. Niku kan penting. Makanya gek ngapunten Bu, nyun sewu, lari-lari sakniki, tapi jangan lupa nggih. Di samping banyak pendidikan yang kula jenengan pikirkan, ada yang harus kula jenengan pikirkan ugi. Napa menika akhlakipun lare-lare. Soale 2025 akeh lare wani nanggone gurune. Ojo nanggone gurune, nanggone wong tuane ae lho ya wani. Nggih napa mboten? Itu kenapa bisa seperti itu? Karena ada faktor orang tua yang mendukung kesalahan anak. Anaknya salah dibelo. Orang tua membela boleh, tapi nek salah kudu disalahno. Bendekne ngerti nek kuwi salah. Coba kula angen-angen nggih, jaman biyen nek ana arek misal nakal nanggone gurune. Misal ana arek mokong. Gurune lagi nulis nanggone papan tulis, dadak sirahe dilebokno roke gurune. Niku nakal napa mboten? Nakal. Digepuk kali gurune gawe penggaris. Pek. Dekne nangis melayu ning omah. Bapak, aku digepuk bu guru gawe penggaris, Pak. Kula aja angen-angen. Kalau ini terjadi zaman dulu, bapake nyeneni gurune apa anake? Anake. Balik. Budal ngaji kono. Sekolah. Awakmu sing nakal. Wong tuane lho ngomong ning gone gurune. Bu guru ngapunten nggih, anak kula nakal, ngapunten nggih. Ono, balik. Tapi tak gepuki lho ya. Wong tua zaman biyen. Sakniki ana anak nglakoni kaya ngono, digepuk karo gurune gawe penggaris. Pek. Anake mulih ning omah, "Bapak, aku digepuk karo bu guru gawe penggaris." Sing diseneni anake apa gurune? Makanya dadi guru sakniki niku abot. Malah ana guru dilaporno polisi karo wali murid. Semerap jenengan.
Kalih gurune wae kaya ngono. Makane wong tuane kan kudu nenggone anak. Nah, iku bu guru, iku ustazah, iku ustad. Apa maneh SPP ne gratis. Mangkane ustad-ustad iku kok sarunge melindingi kabeh. SPP gratis. Lho Bu, ngapunten Bu. Aja kula lho. Ana SPP 5.000 lho gak tega. Ya Allah, lah ngeramut lari-lari sakmono kae. Apa maneh arek-arek iki adang tingkae ono ae. Ana sing mlayu rono, mlayu rene. Gorong nek gak iso ngaji wong tuane muring-muring ning gone gurune. Padahal pada hakikatnya sing minterno anak niku sinten? Wong Gusti Allah. Gurune hanya perantara. Jenengan ning omah yo melu ikhtiar, melu ndonga. Ngono lho Ji, yuk kaji. Tak celuk yuk kaji, bendang budal. Temen iki sing dari nate teng Mekah Madinah coba angkat tangan. Oh kata. Gipun. Monggo ayo tamat kula ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Amin. Mugi-mugi sedaya saged ziarah Mekah Madinah. Kudu pengen dhisik, nek ra pengen ya ora budal. Oh masih pengen gak ono duwite. Lho beda karo wong pengen, masih ora ono duwite. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun. Wah, Gusti Allah nek muni budal. Ora ono duwite. Ya Gusti Allah muni budal. Ini ya mbah budal nang ndi? Hah? Budal nang ndi? Tandur. Lah iya ngatasane tandur ae diceluk papa. Iya gak apa-apa. Lho saestu. Nggih, Mas yo papi yo gak apa-apa. Papi kemana? Macul. Apik keren. Gak apa-apa. Napa sih kok anak kudu solih-solihah? Bahayanya lagi dia bisa menjadi musuhnya orang tua. Dan itu sudah tertera di dalam Al-Quran. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila. Jenengan ternyata takdirnya mlebu surga. Tapi ternyata anak gak terima. Wa qalu rabbana duh Gusti pangeran kula ya Allah, kok iso wong tua kula ning gone surga, kok kula ning neraka. Padahal saya masuk neraka karena kedua orang tua saya tidak pernah mendidik saya. Orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke masjid. Orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke musola. Bahkan saya anaknya orang Islam. Disekolahkan di sekolah yang non muslim. Saya tidak diperintahkan untuk mengaji. Orang tua saya yang mendidik saya seperti ini. Saya masuk neraka karena mereka. Rabbana atihim di'afaini minal adab. Berikan siksa kepada mereka 2 kali lipat lebih pedih daripada siksa yang kau berikan kepada saya. Saya tidak terima ya Allah. Bahkan mereka juga ya Allah yang membuat saya tidak pernah mendekat kepadamu. Yakin gak ngantuk gitu kan? Ya ampun, arek lagi ngombe Bu mecotot. Ngombe mimik sing akeh. Ya betul napa-napa? Mimi enggak kok enggak nangis kok ya. Enggak, Mimi, ayo Mimi, ayo Mimi gak apa-apa sayang, Mimi, Mimi padha nek kaget ya Mimi, Aja lali ngombene laru tancap kaki. Oh, wong kene iki ancen nek ngombe langsung ngokop ngoten nggih.
Relak iku mau. Ngombe wis disuguhno kok. Tak apa. Sing penting aja lali ngombene laru tancap kaki 3. Sing sikile ana 3. Sopo sing guyu kaya ngono iku? Orang tua saya tidak mendidik saya, maka dari itu saya masuk neraka. Saya tidak terima ya Allah bahwa mereka ke neraka. Jenengan enak-enak ning surga ditarik mlebu neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Makanya anak-anak kula jenengan harus jadi anak-anak yang solih-solihah, harus jadi anak yang bagus, bagus secara pendidikan, bagus secara akhlak. Yang penting anak niku sing paling penting melayune nanggone Gusti Allah. Ojo sampai gak nang Gusti Allah. Apa sih kok kula wau ngomong la ilaha illallah, soalnya akeh wong melenceng. Maksudnya napa? Melayune ora nanggone Gusti Allah, nanggone liyane Gusti Allah. Jaluke gak nanggone Gusti Allah. Padahal Allah itu sebaik-baik tempat untuk mengadu. Sumpek, susah nanggone Gusti Allah. Sembayang. Bahkan ya Allah Bu, awak dhewe ini kan wong Islam, lumrah nek muni la ilaha illallah. Kudune muni la ilaha illallah. Ana wong kafir, Bu. Dikei pertolongan kalau Gusti Allah gara-gara ngucap la ilaha illallah. Loh, sinten niku? Kalau jenengan tahu, dulu itu ada apa le? Nublek, gak apa-apa wes dijabut ae. Gak apa-apa ndak? Dicekeli ngono. Mboten napa-napa. Wonten setunggal cerita, dadi jaman biyen niku ana raja niku sombong angkuh. Masya Allah, raja niki sombong banget, angkuh banget. Dia tuh melecehkan nama Allah sampai kabeh wargane padha gak terima. Tapi kalau Gusti Allah ditulungi, Bu. Bahkan kabeh wargane niku wis padha demo ngeruduk nang ngene raja. Sowan dhisik tenggene petinggi. Assalamualaikum. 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 Kom. Atasane jawab salam gak gelem. Assalamualaikum. Yai ngapunten Yai. Kula badhe niki ngeruduk raja. Nek basane awak dhewe Yai, nek biyen mbon napa pokoke petinggi. Sik, ayo kita tabayun dulu. Awak dhewe iki aja geruda-geruduk, aja gerusak-gerusak, gak iso. Warga sudah tidak bisa dibendung, akhirnya kabeh padha ngamuk ning gone raja. Wis ayo, raja iki digeruduk ae. Akhirnya napa, Bu? Raja tangane ditaleni. Basa Lamongan ditaleni napa? Kacang. Kancang. Cancang. Tangane dicancang. Sikile dicancang, dimasukkan ke dalam bejana. Ibu-ibu tahu bejana? Bejana itu panci. Oh ya panci. Panci tapi sing bahannya bukan apa ya? Ya ikulah pokoknya. Kuali besar. Raja dimasukkan ke dalam bejana, setelah itu di bawahnya dinyalakan api. Nek wong Jawa ngarani napa? Digodhog. Iya digodhog. Lho gak diobong, nek diobong kan apine langsung ke tubuh. Nek digodhog kan apine ning nisore. Dadi raja dicemplungno ning gone kono. Mantun ngoten, raja ini kerasa panas awake. Minta tolong ke berhala yang dia sembah. Ana berhala jenenge Lata. Lata! Lah pokok iku. Tolong, ada berhala namanya Uzza. Tolong. Ana berhala namanya Habil. Wahai Habil, kemarin aku mencium kakimu. Wahai Habil, kemarin aku memberikan persembahan terbaik untukmu. Hari ini aku membutuhkanmu. Tolong aku Habil. Tidak ada yang menolong. Sampai detik dekne wis gak kuat. Tahu apa yang dia ucapkan? La ilaha
terjadi? Hujan turun, udan medun, api mati, rojo selamat. Begitu besar pengampunan Allah, padahal rojo niki oleh melecehkan nama Allah luar biasa. Makanya nek jenengan semerat Fir'aun, semerat nggih? Nah, kenal teng pundi jenengan? Fir'aun itu kan badai meninggal dunia, mulutnya itu kan disumpel kali malaikat. Kenapa? Karena saking takutnya Fir'aun ketika mau meninggal dunia, dia mengucapkan la ilaha illallah, lalu Allah memaafkan. Mergo saking maha pengampune Gusti Allah, saking maha pemaafnya Allah. Makanya nek ana wong muni, aku wis kadung kakean dosa kate sembayang isin, keliru. Malah nek wis dosa kakean dosa, wis isin, aja sampai gak moro nang gone Gusti Allah. Justru doa-doa yang jenengan ucapkan itu kenapa tidak terijabah? Kenapa kok oral Kenapa doa-doa kula jenengan itu tidak terijabah? Ternyata ada yang menjadi penghalang. Nek misalnya nggih, ini hanya contoh saja. Misalnya dungane jenengan ternyata diijabah niki mrene. Niki donga saka nisor. Sret. Iki ana sing nutupi. Apa yang menutupi? Dosane kula jenengan sedaya. Lah dosa niki kudu ilang dhisik. Cara mengilanginya dengan baca astaghfirullahal. Makanya nek mari sembayang, badone salat jenengan salam assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Apa yang dibaca pertama kali? Astaghfirullahaladzim. Napa sadurunge njaluk sembarang kalir jenengan njaluk ngapura dhisik. Nyuwun sepunten rumiyin. Astaghfirullahaladzim, dosane ilang, donga terijabah. Lapose kok utus doa astaghfirullahaladzim, man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhiqim makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Segala hal iso insyaallah dikabulno kali Gusti Allah, asalkan dosa kehapus. Carane dosa kehapus ngucap astaghfirullahal adi. Mugi-mugi sing hadir mriki putra-putrine solih-solihah kabeh. Anake apik kabeh. Anak-anak yang bisa menjadi qurrata ayun. Semerap lagu niki mboten? Bocah cilik jejer. Kok malik-malik iki piye to? Jejer mare sandangane resik tumindae. Sampun ngantuk dereng? Makanya jenengan sholawatan nggih. Sholli wa sallim dah ngaten nggih. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Monggo sholli قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا برم صلي إيمان على أحمد صلي إيمان والآل والأصحاب والآل والأصحاب. Bocah cilik-cilik jejer mari sandangane resik tumindae becik. Bocah cilik jejer mari sandangane resik tumindae sandangane resik tumindae becik. Sholli iman ala Ahmad sholli. Masuk sak nggih mandeg. Le, sampean sing kopiahe miring koyo bakul sate rene.
Rene. Rene tak sangoni cepetan. Nah, Rene. Tepuk tangan dulu. Sampean kopi putih mau apa enggak? Enggak mau ya wis ora apa-apa, pinggire. Mau? Iki di Oh, sampean gelem ya Rene. Endi gak ketok iki rupane. Oh alah. Mlakune kayak Putri Solo iki piye to ya? Sampeyan wis sunat apa urung le? Sudah. Kelas berapa kamu? 4. Ndi. Mike. Cek. Pegang ini. Namanya. Salman. Apa man? Motivasimu kok kopiahe kaya ngene man? Ngopo kok kopiahe dadi kaya apa nek basa Lamongan kopian apa, Bu? Ketu. Nyapa kok ketune kaya ngene man? Bakul sate. Oh, ben kaya bakul sate. Sampe namanya sapa? Namanya? Dipakai mike. Regis. Kelas berapa, Gis? 5. 5. Cita-cita? Damkar. Oh. Ya. Rene karo sapa, Gis? Dewe. Omahe ndi? Kono. Oh. Padha omaku ya kono. Sampeyan seduluran duwe ana pira sedulurane? 2. Sampeyan anak keberapa? Satu. Berarti punya adik. Dipakai meke. Adiknya cewek apa cowok? Cowok. Oh, melu rene ora? Boten. Lho, main dhisik sampean? Kono. Ya wis. Wis gak apa-apa pancene omahe kono. Sik digawe dhisik sampean purun disangoni to mboten? Purun, ya. Gis, siapa tadi Regis? Nama panjangnya siapa emang? Regis Nayal Kalivin. Kalivin. Walah, iku ta jenenge. Miki aja digawe menisor tele kene. Gis, ibu gak ilmu mrene? Gak. Bapak? Nang ndi? Turu. Ibu? Turu. Adik? Turu. Lah sampean nyapa kok rene? Pengen elok pengajian. Oh, emang sampean ngerti aku ora? Ngerti. Sopo aku? Pemilah. Walah. Kenal ning ndi awak dhewe? TikTok. Walah. Ya wis. Sampean cita-cita pengen jadi apa? Damkar pisan. Oh, dadi janjian ngono ta? Kak. Hah? Gak janjian. Emang ket biyen kepengen dadi damkar. Seduluran ana pira? 2. Sampean anak keberapa? Terakhir. Oh, anak terakhir. Berarti punya kakak. Oh, cewek apa cowok? Cewek. Endi melu rene ora? Ora ndi? Lho piye gak mbok anggap iku mbakmu? Mbake melu rene kok. Lah iku Mbak Ayu melu rene ngono lho. Ibu melu ora ibu? Melu ndi? Oh, iku ibu. Bapak melu ora? Ora. Nendi? Kerja. Oh, kerja nendi? Gak ngerti. Ya, padha aku ya gak ngerti. Ya wes. 2 orang ini dengarkan aku ya. Kalian akan mendapatkan hadiah, tapi ada syaratnya. Setiap kalian bisa menjawab 1 pertanyaan tak kasih 100.000. Kok wajahnya kono sing seneng ngene sih? Guyu, ayo guyu, piye guyu? Mike. Guyu. Piye gak ono suarane guyu? Ya wes. Nak 1 tak kasih 100. Nak 2 berarti 200. Syaratnya tidak boleh ada yang mendudukkan. Ora oleh ono sing ndudoi, nek ono sing ndudoi pertanyaan batal. Tapi kalau kamu jawabnya salah, Gis rungokno Gis. Tapi kalau kamu jawabnya salah, kamu tetap tak kasih hadiah. Setuju? Setuju? Mau kamu dulu apa kamu dulu? Karep. Sud. Sampean menang apa kalah? Menang.
berarti. Iki sik rene. Mike, kowe. Tak kasih pertanyaan. Sampeyan tadi dari awal sampai akhir ngerungokno ta? Heeh. Enggak. Loh. Ngerungokno apa ora? Titi. Ya wis, coba nggih, coba. Ada beberapa tirakat orang tua untuk anak yang kita bahas pada malam hari ini. 1. Puasa. 2. Sholat. 3. Zakat. Maksudmu apa, Gis? Walah, bombo. Ya wes ganti. Ragis, kamu ngaji sampai jilid berapa, sayang? Al-Quran. Oh, sampai Al-Quran, Masya Allah. Ya wes, ngene wae. Tolong bacakan surat Al-Kafirun, langsung 1.000. Garapane kok piye? Hah? Garapane kul. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya. Bismillah. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'buduna ma a'budu wala ana a'budu ma abatum wala antum a'buduna ma. Titik ingkas, Gis. Ya wis ngene. Piye to, Gis? Ya wis niat salat subuh. Salih wardo. Piye maksudmu? Subuh kok arba'ah piye? Kata ini. Wis ngene, sebutkan 10 malaikat Allah. Jibril. Mikail. Israel. Ridwan. Mungkar. Nakir. Rokib. Atid. Selamat. Sopo. Kurang siji. Sopo. Baleni mana? Yuk, Jibril, yuk. Israel. Narkir. Hah, mengenai mungkar, nakir, terus. Malik. Rokib. Atid. Supri. Ridwan, tepuk tangan. Ini mau duit ya? Telo tak kasih 100.000. Sama tak kasih. Ya, Ma. Nah, ini pegang. Sekarang kamu gini. Muni, iki pegang. Nah, Muni. Wong gagah ngombene sik sabar. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Yuk. Wong gagah ngombene. Yo sing gagah ngomong wong gagah ngombene. Wong gagah. Nggih, wong gagah. Wong kakak ngombene larutan cap kaki 3. Tepuk tangan untuk Ragis. Wis, miki kekno kancane. Sampeyan mudhun. Ayo, bakul sate. Nih. Sudah siap? Sudah. Kok iso sandal diuncal-uncalno kepiye to, Gis? Ada yang kenal? Ada, di info ibunya ya, Ragis dapat uang. Loh. Kamu ya, coba gampang buat kamu. Oke, gampang apa ngel? Gampang. Rukun Islam ada berapa? 10. 5. 10 ki apa ta ya? 5. Ada 5. Apa saja? Sadat. Sholat. Ojo ditutukke, batal, ganti. Tenang. Sing nang ndi sono. Duduk aku. Sini. Sini geser, hadap sana. Siapa
nama ibunya Rasulullah? Aduh, sateku mau payu piro ya. Tenang, tenang. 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 Ya wes, tak ganti. Kamu ngaji sampai jilid berapa sayang? 6. Oh sampai jilid 6. Ya wes. Ibunya Rasulullah nggak tahu ya? Nggak tahu. Kamu bisa nyanyi lagu ini nggak? Kanjeng Nabi Muhammad. Wene, Abdullah nama. Aduh. Ye, Kanjeng Nabi Muhammad. Apa ya? Ya, gini. Tolong bacakan niat sholat maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Sholli fardo maghrib sholata rakaatin mustaqbilat kibrati Kiprot. adaan makmuman lillahi ta'ala. Ya wes gak apa-apa, dihafalin lagi ya. Tak doakan jadi anak soleh. Tak paringi 100.000, tapi harus ada syaratnya koyok mau. Basa Jawa. Ben orang ngelu, ngombe, sabar. Ben orang ngelu, ngombene, larutan, cap sekil telu. Cekel. Apa? Ben orang ngelu, ngombene, larutan, cap sekil telu. Ben orang ngelu ngombene sikil. Duh, Larutan. ngombe sekil piye? Ngombe sekil piye le? Ben ora ngelu ngombene larutan cap sekil telu. Ben orang ngelu ngombene. Baleni maneh? Heeh, ayo baleni. Aduh, tambah ngelu lele. Yuk, ben ora ngelu, yuk. Ben orang ngelu ngombene. Larutan cap sikil telu. Baleni maneh? Ben ora ngelu. Ben orang ngelu ngombene larutan cap telu. Duh, sikile ndi? Ketambah ilang sikile. Baleni maneh? Ben orang ngelu ngombene larutan cap kaki sikil. Cap kaki. Baleni maneh? Ben orang ngelu ngombene larutan cap sikil telu. Wes, bener. Wes, kamu niku sikile. Sikile kari. Alhamdulillah. Nang ngombeku digawa. Iku ngombeku, wis gak apa-apa. Jangan lupa minum cap kaki sikil. Tidak apa-apa. Aduh.
Anaknya sapa iku? Ya tak itu gak ada tadi anak soleh. Itu kakaknya datang ya? Oke, Mbak kok maksudnya uangnya hati-hati diamankan. Nggih, kayakno ibu gawe tuku lombok. Mugi-mugi sing hadir mriki putra-putrine soleh-solihah kabeh. Anaknya apik kabeh. Pinaringan anak yang soleh-solihah yang bisa membawa orang tuanya ke surga. Ya masih yo tak kaki sikil. Iso mbagakno wong tuane. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bismillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اشفنا الشافي وعافينا المعافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد. اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ببركة الفاتحة. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, harta halal barokah. Hati-hati di jalan, hati-hati barang bawaan. Kawula nyuwun agungipun pangapunten, kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.